siji, loro, telu. Bro. Apa siji? Kae kae sing nomor piro kae ra? Harus ke susu karena dibatasi waktu. Piraton, piraton. Bro. Kabeh kudu iso lho, kabeh engko kae nggih baut barang lho engko. Masang baut barang lho engko, ora kuwi tok, telu arep wawancara barang. Makane aja ndang mulai dhisik belajar engko sedenge anu gen iso. Rapopo, yang penting aku mulai dhisik bareng dikunci engko, kuncine ning ngene aku. Rong madang lambung kumat ya. Kalau telu. Papat lima. Oke. Mau kelar kudu ngatuk kok. Siap toh, disiap toh. Nama itu cil yo. Sinti toh, besar itu.